beras iku sega tapi masih menteh. Lah nek sega niku beras tapi wis. Lah sega karo beras iki siji apa loro? Apa ora gawe ndas blenger ngono kuwi. Pas menteh jenenge beras. Wis. Ki duwe rabi kabeh. Aja kaya ngono. Ari ngepai duit, ngepai beras ning rabi, nyanop, dimasak. Wis mbok piye masake, mateng ora? Ayo. Ngepai apa mau? Beras. Basan dinyakna mateng, sing mateng apa? Lho, kok kandhane nya segane wis mateng. Salah iku. Segane wis mateng. Nah, kuwi sing pinter. Beratnya Pak, berase wis. Lah gandeng sampean kandhane segane wis mateng, pantes takon beras neh. Beras e mondi? Wis dadi sega takon beras. Sega gendeng, sega bingung. Wis dadi menungso takon Gusti Allah. Menungso. Nah iki wong iki. Menungso bingung kabeh. Kandhane kok ora kandel wae rumah saku. Ah balene neh, nyabuk tolong kitane kempong masakna. Sing dipanas sega apa beras? Menteh. Sing dipanas beras apa sega? Beras. Kongkon masak. Dimasak mateng. Kandhane rabi nyapa segane wis salah iku. Mau sega ki yo mateng bener, sing bener ya ora segane wis mateng, sing bener nya berasmu wis ngomong sing dipane beras. Kok dinyakna beras maneh? Nya wani wi segone wis menteh ngono. Ya ora iso. Mane nek ngepai iso kok bar iki ganti. Nya berasmu wis mateng. Oh. Aja nya Pak segane wis mateng. Ya ning ndi gak segaku mateng. Mudeng beras dadi sega. Sega saka sing bener beras dadi sega apa sega saka beras? Ya bener kabeh. Sega niku beras mateng. Beras iku sego mentah. Mudeng? Ayo. Menungsa saka iki saka Allah apa saka setan? Yo tenan iki. Tenan. Apa saka setan? Menungsa saka sega saka menungsa saka beras dadi Allah dadi sega. Lho wis dadi sega kok gelati beras. Ya bingung. Endi beras mau? Lah wong nyopak berasmu wis ngono. Aja kandhanya segane mateng. Nek takon segane mateng, pantes rabine disiwoti bae. Beras entok terus. Lho kuwi gara-gara sampean kandhane nya. Beras segane wis bertuku beras 20 kilo seminggu entek. Entok terus berase. Ya iya lah kowe sampean nek kandha ora kandha berase wis. Sampean rumah sana ora kandha ngono niku bener. Karena kandhanya Pak segane mateng. Rumangsane sega dewek beras. Padahal sega mateng iku mau ngemet saka beras sing ning kandhek. Mudeng. Paham? Nah, menungso dadi menungso sega mateng niku saka beras apa beras mateng? Ayo. Sega niku saka beras, napa sega iku beras mateng? Ayo wis. Menungsa niku saka Allah apa menungsa iku dadine Allah? Oh, sangel lho iki. Serawani ngalih. Rawani ngalih, buang.
buang wis buang. Apa ruwet hubungan dalan raya kae. Madep tengah dalan dan tabak tronton cedil. Barang ini tenan nih. Niku sega dadi beras dadi sega. Apa sega ki beras sing mateng? Siji apa loro? Ya wis. Wahid po ahad. Nah ya wis mudeng ngono. Wis dadi menungso golek Allah, sego bingung. Bingung to? Bingung to? Lah iya, iki lho wong bingung kabeh. Wis masyaallah. Wis guyonan sih. Balik neh. Ora kelingan marai lho. Oh. Alif lam leres. Leres ya. Alif lam. Nek alif ilang lillah. Lam ilang lahu. Lam akhir ilang hu. Hune ilang ya ora ana apa-apa. Mangkane nek menungso urip jero urip kok ora ana hune, iki menungso ora ana apa-apane, ngerti ora? Kosong blok. Ngowos, ngobos, kerobos, gebos. Yang ilang hune kok. Piye? Padahal huniku huiku urip. Ngono ki. Huiku urip. Nek ora hu berarti ora senajan urip. Iku wong urip tapi ora ngerti uripe. Lho ngoten mboten. Nek gur ambekan kabeh urip. Tapi nek uripe ambekane zikir Allah. Iki urip apa uripe? Nah, temriki niki ngaji urip apa ngaji uripe? Nek ngaji urip ora perlu awet biyen wis urip. Mudeng. Mangkane baleni nek tujuane toreko dadi wong urip ngerti ya. Endi urip? Ambekan. Ambekan ilang uripe. Nek ngono ndi urip? Ya ambekan iku. Lah nek uripe manjing nafas metu nafas. Lah kuwi uripe. Nek gur urip waton urip gur sekedar ambekan wedhus ya. Jenengan dipadake wedhus ra gelem to? Lah ya wis. Sapi ya ambekan, kucing ambekan, entok ayam ya. Wah iki nek sing ora cocok bantah iki mesti. Mosok Allah ngono. Ya wis, nek ra ngono piye? Ayo, nek ra ngene piye? Kula pengen ngerti. Sing ngaji, ayo coba mene. Nek iki ra cocok, aku pengen marifat Allah, piye mene? Ora cocok, mosok ngono. Ya wis, setan gelem moh. Iblis moh, malaikat dudu. Iblis moh, setan beli gelem, malaikat nolak, Allah yo moh pisan. Lah terus kowe iki opo? Oh alah, kebuna lawan pisan iki wong parek nyengit ka wong ki ya. Paham? Saged? Nah, hu iku mandek. Hu Allah mandek. Oh alah. Ternyata hu Allah iku udah sampai gini paham? Paham? Wes kopine dinum sik. Aku yang ngelak kudu bae. Sampeyan enak iso ngopi kedal-kedul. Nggih, guyonan mawon nggih. Aja temenanan wis guyonan bae. Ngajine guyonan tapi muga-muga isine tenanan. Daripada katone ngajine tenanan jeblono isine malah guyonan. Madhok sing seneng toreko lanjut, sing ora seneng lanjut. Lah
Nek sing ora seneng aja dipaksa kok seneng. Sing wis seneng aja diblawehi. Mudeng? Sampai pergi paham? Arah ngerti? Goleki huruf alif sing manjing titike ba. Baleni neh. Alif Allah kang ngadeg nur cahya metu saking ingkang aran cahya niku urip. Lah nek nur cahya berarti nure ana pira nure urip? Halo. Tuh lali no. Lalen ya wis baleni neh. Nure urip. Nggih. Allah duwe nur. Nggih, Allah duwe nur. Nure Allah afal. Asma, sifat, zat. Malaikat duwe nur. Nggih. Nure malaikat jalal, jamal, kamal, kohar. Ayo. Nure Muhammad wujud, ilmu, nur, syuhud. Ayo. Nure Adam bumi, geni, banyu, angin. Nure setan wah kapurin tek balik pila alwamah amarah sufiyah mutmainnah madok. Nure menusa mani madhi wadi manikem. Hitung siji loro telu papat 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 selikur, rolikur, 23, 24, pas tuh dihitung la ilaha illallah siji loro telu papat lima enam pitu wolu songo sepuluh sebelas rolas Muhammad Rasulullah dihitung siji loro telu papat lima enam pitu wolu songo sepuluh sebelas rolas tambah rolas 24 sedina sewengi 24 jam la ilaha illallah Muhammad Rasulullah 24 huruf sedina sewengi 24 jam menungsa dadi menungsa bahane ana 24 ngerti gak ngerti, faham gak faham, yakin gak yakin, ngandel beli ngandel. Kok iso dadi niki lho jenenge kabeh. Niku saka la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Paham mboten? Saged tampi? Mangkane napa kok syahadat? Ya niku la ilaha illallah badan batin luput loro luput mati isine rolas nggih Muhammad Rasulullah badan dohir kena lara kena mati isine rolas di ya rolas iki mau udah la ilaha illallah Muhammadur saged tampi saged gampang wangel cecok wis ingkang aran urip iku sing urip iku Allah bahasa Arabe hayat bahasa Jawane urip
Apa bedane hayat karo urip? Pada baik, sama saja, nggih. Sami mawon, sarwa keneh. Nek wong Arab hayat, nek wong Jawa mangane terus takon. Gawe urip. Boten. Njaluk urip. Boten. Pesen urip. Gawe. Boten. Pengen urip. Gawe urip. Uripe sapa? Ya uripe sing duwe urip. Lah sing urip sapa? Ayo muni reang ngono kae saiki. Ayo muni reang ngono. Wes repot iki, arep muni reang disalahna muni Allah ora wani. Wes mulih bae. Ayo sing duwe urip sapa? Jenengan ki ora duwe. Ora duwe kok. Lah 24 perkara dadi siji, dadi siji terus dibungkus dijenengi Adnan. Nah kuwi gara-gara Adnan kuwi marai ruwet kuwi. Apa Adnan ki ono? Mboten enten. Iki biyen ning jero wetenge mak jenenge sapa? Ora duwe jeneng. Kabeh jeneng Pak Haji Adnan, jeneng Pak Wahyu, jeneng Pak Nur Kholis, jeneng Pak Haji Durrahman. Iku kan pas metu iku. Pas ning jero weteng jenenge sapa? Durung duwe jeneng. Lah ya niku tanpa badan, tanpa nyawa. Lah kok iso duwe badan, duwe nyawa? Niku metu saking Dzatullah. Sing metu saking Dzatullah kuwi nur cahya. Nur cahya niku alif Allah, Kang. Halo. Wah, nyambung kowe. Paham? Ya tenan. Murub cahyane Allah. Murub niku bengen ora wujud, terus wujud. Bengen ora urip, urip. Bengen ora ana, bengen ora weruh, weruh. Bengen ora krungu, krungu. Bengen ora kuasa. Ndek siapa iku? Ayo, ndek siapa? Ayo ndek reang ngono kake. Ngomong aneh. Muni ndek reang salah. Muni Allah ora wani lah, makane meneng abae. Saged dirasane kanggo beri. Oh, ngono to. Wes.